Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku semua, biar agak fokus, tolong niki karpet monggo dilunggui. Eman-eman panitia mulai taruh ngati ngebluk wedi saawan wis dilakoni, malah aku krungu kabar jare panitiane mergo udan kesusu-susu nganti keplorot teko taruh sing pake kecangkol sampean. Jadi monggo sedaya malih dengan segala kerendahan hati niki sing kudu disiapne kali panitia dipikirin. Ayo ibu-ibu gak popo, bapak gak popo, ojo kuatir nang kene kono pometan. Kaon ceritane. Engko hari ini dimulai tapi iki cek gak diisi iblis, cek gak diisi setan. Ayo sing siap karo panitia digoni dibagi dhisik. Cari bibit-bibit jemurian seperti halnya apa judul yang ada di belakang saya pada malam ini adalah Jowo Tanpa Tepi. Nah, Jowo Tanpa Tepi itu yowis, wong iku nek kepingin di wong-wong, rumus yang pertama adalah belajar wong-wong. Pertama, yang kedua, wong iku yang butuh di wong-wong belajar rumah mati ni wong. Nah saya ini gak pati kelaku gini-gini bersama nojok melu-melu wong Jakarta kaya gendirane kodo daringane kodo tapi gelu-gelu-gelu gak usah. Pada malam ini tarokan kali botol khususnya nyedulur dari siji tanpa tepi, gak peduli dhuwur, gak peduli ndek. Intine bengi iki belajar jahit hati, jahit pikiran. Tepuk tangan untuk panitia pada malam ini. Oke teman-teman semua, kita mulai bebek ne wong Kaliboto iku penake mergo tandurane wong piye-piye kae. Sopo ngerti penake wong-wong saiki iki mergo tandurane Mbah Buyut, Mbah Buyut yen kae. Kita tawasul terlebih dahulu. Gak popo gede bodoh ini, lek tanpa nak cengkuk bute gak bakalan gede. Ngoten nah. Iku lek gelem ngaji bute. Ya nek pintere arek-arek saiki 70-an, 80-an, 90-an, kelahiran 2000-an niku cerdas kabeh. Pinter kabeh dibanding cengkuke. Cara bute ngoten gede kabeh. Tapi ketika bute wis gak ru karo cengkuk, aja ngarep-arep butine iki iso utuh. Wis ta lah. Pokoknya pengen bosok sadu karo cengkuk. Mahua cengkuk, cengkuk niku yo bapak-bapakmu, cengkuk iku yo leluhur-leluhurmu, cengkuk iku mbah-mbahmu. Maksud towek kaya tuh gak didung-dungi iku cengkuk le. Dadi lek kowe pengen apa gak percaya ambek walat yo kowe wani karo cengkuk mulai bosok uripmu. Gampang to? Oke bismillah, kita mulai tawasul dulu, kita sapa para leluhur. Mudah-mudahan acarane panitia sing pait-pait dadi jamu. Amin. Mergo gak ono jaminan legi iku mesti jamu. Tak ngoten ah. Bismillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sholallahu kandrati nabiyil Mustafa Muhammad. Wa ala alihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa sholihin wa ila arwahi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat alhayya'i min gumal amwat mimma syarikil ardi wa maghribiha ajma'in syai'un lillahi lakumul fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Hadratin Nabiyillah Khidir
Khidir wa Ilyas alaihi masalam wa sayyidina Ali karamallahu wajah wa sultanil awliya ilai Syekh Abdul Qadir Jailani wa khususan Imam Ibnu Mu'ti wa Imam Ibnu Malik wa jami ma'alifil kutubi wa jami ilmu balikin wal balikat alahiyya imin wal amwat mimma syarikil arwadi wa maghribiya wala Syekh Muhammad wa Ahmad bin Muhammad al-Ghazali. Wajikal bakal akal bakal ingkang babat bumi kaliboto tarokan kadiri panjenenganipun Mbah Guru, Mbah Pacar, panjenenganipun Mbah Asari, Mbah Munasir, Mbah Muslimah, Mbah Dul Akia, Mbah Irsam, Mbah Sentono Gedong, Mbah Mursyad Bakalan, ugi sederek kulo ingkang dinten menika sowan dumateng ngayunanipun Allah Zainul Muslimin. Syai'unillahi lakumul Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammad rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Budalan numpang kreto aran pedi banduso kabeh ora digowo kejaba iman sampurna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yen sedekah jariah ilmumu ora bubrah dungo aneh barokah bisa khusnul khotimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti kang damel bumi nambah tentrem sakinah kalbi lumantar Al-Qur'an kang suci kita nderek Kanjeng Nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti kang damel udan nambah tentrem urip mapan lumantar kitab suci Al-Qur'an derek jeng Nabi akhir zaman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti kang damel jagat nambah ilmu kang manfaat kung langkung dinten kiamat jeng Nabi Muhammad kang paring syafaat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Nabi
dan sholawatullahi alaih wa yanalul barokah kullu man sholalaih Muhammadun basyarul lakal basyari Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lumrahe manungso, Muhammadun
Kanjeng Nabi Muhammad iku koyo inten. Balik Kanjeng Nabi Muhammad iku koyo inten. Kumpul karo jenis watu tutu inten. Kumpul karo jenis watu tutu inten. Allah heran terhadap orang yang percaya terhadap pastinya maut, tetapi ia masih sombong dan membanggakan diri. Allah heran terhadap orang yang mengetahui hari perhitungan, tetapi ia masih sibuk menumpuk-numpuk harta. Allah heran terhadap orang yang paham bahwa ia pasti akan masuk lubang kuburan, tetapi ia masih sanggup tertawa terbahak-bahak. Allah heran terhadap orang yang yakin terhadap hari akhirat, tetapi ia masih berpanjang-panjang dalam kesenangan dan lalai. Allah heran kepada orang-orang yang mengerti bahwa dunia ini fana, tetapi ia masih terus saja menambatkan hati kepadanya. Allah heran kepada orang yang pintar bicara, tetapi bodoh di dalam menyelami pengertian. Allah heran kepada orang yang hari-harinya habis untuk membicarakan aib orang lain, tetapi ia lupa melihat cacatnya sendiri. Allah heran kepada orang yang sadar bahwa Allah memperhatikan tingkah lakunya kapan dan dimanapun saja, tetapi tetap saja ia durhaka. Allah heran terhadap orang yang tahu bahwa ia akan mati sendirian dan masuk lubang kuburan sendirian, tetapi masih saja ia menggantungkan kebahagiaannya kepada senda gurau dan main-main dengan banyak orang. Lakaulah ora ono toyo sumingkri saking turoko, wala kuatalan ora ono kuat ngibadah illa billahi, jobo kelawan pitulungi Gusti Allah. Yo Gusti Allah iku ala elihi ingkang mogo lubur. Yo Gusti Allah iku ala elihi tur kang mogo aku takobal. Allahu minna wa minkum takobal. Saudaraku semua, matur nuwun Gus Camat menawi rawuh wonten desa Kaliboto. Matur nuwun Gus Lurah menawi rawuh Mbah Mudin. Matur nuwun Gus Lurah rawuh dereng. Pundi? Oh, aku malah eling Raden Cakraning Rat. Ya Allah, Gus Lurah matur nuwun, kula sak kanca terbang sewu silaturahim dateng Kaliboto mriki. Dadi aku yo gak arep midhatoni wong Kaliboto, Gus Lurah, mergo aku paham nek wong Kaliboto janjane ora butuh pidato, tapi butuh disapa.
Artinya wis pirangane taun aku sambah niku nek isuk dipidatoni, awan dipasturi, bengi dipendhetani, pertanyaannya adalah geluto ben Jakarta tapi Kaliboto karo Kanojo. Lho aja insyaallah kudu ngono rek. Kene kudu tetep ayem, tetep adem, tetep damai seperti yang ada di belakang kita, Jawa tanpa tepi, paseduluran tanpa tepi. Tepuk tangan untuk panitia pada malam ini. Ngono ya rek. Yang kedua, ya Allah matur nuwun. Ya Allah, niki sing dadi bintange Kanjeng Nabi. Ki sudrun gak bintang. Arek-arek terbang sewu sak mentenake kumpulan King Malang, Jombang, Blitar, Tulungagung iki yo gak ono sing paling bintang Gus Lurah. Niki arek-arek niki mboten enten sing asale King Remas. Napa malih Remek? Remas niku singkatan remaja masjid. Le remes remaja mesra mesum lak raimu nyong ojek mesume cek senenge ganyong iku lek rempon rempon remaja pondok. Lah niki terbang sewu niki 2003 kula jak babat-babat akhire dadi wayang wali barang niku Gus Lurah. Nah, tidak ada jaminan bahwa kulo kali konco-konco kulo niku luwih bening dibanding sampean-sampean. Aja mok kira nek sing nyekel miki luwih bening timbangane dulur-dulurku sing lungguh-lungguh niki, tidak ada jaminan. Niki Mas Mudi king daerah Pakisaji mriku. Niki Mas Bukhari krono gak tau waras nek mlaku etak-etak-etak akhirnya diceluk bebek. Niki asli Gundang Legi. Gundang Legi niku Malang Selatan Gus Lurah. Tahun 97-98 niku terjadi ninja besar-besaran teng mriki nggih enten jaman niku. Akhirnya nang Gundang Legi ana uwong ditugel gulune del disunduk digawa mubeng pasar. Sampai 1-2-3 minggu gak ana wong-wong Gundang Legi sing wani metu. Waktu itu kula teng Kelapa Gading nang Jakarta kono, akhirnya aku Kadat Alwi MH diundang nang Gundang Legi kono. Akhirnya ketemulah saya dengan saudara-saudara kita yang ada di Malang Selatan, yaiki termasuk ketemu karo Mas Bebek barang iki. Lek jari sampean ganteng ta elek? Putih ta ireng? Guyu, jajal guyu. Tahu dulu. Mas Bebek. Niki lek iki no panjane anu, anak kampus. Niki wonten Setaen Tulungagung Gus Lurah. Namine Mas Zakaria. Ayo sing rumangsa ji ijen sawangan Zakaria. Ya. Celukane Mas Cencen, vokali terbang sewu. Nang omah niku kejaba nang kampus angon wedhus. Jumlahe 35. Tiap semester didol sitok-sitok saiki blas ra gableg. Tek wis ngoten Gus Lurah. Nah niki Mas Rianto nek awan bengi Rianti. Sebelah kulo, ayo Kang Yai, ngadek kok Kang Yai, ngadek kok Kang Yai. Nah ini saudara kita temukan waktu kuwi ya wis uripe antara Blitar Selatan sampai Tulungagung sampai Trenggalek. Dadi lek ono truk mandek kene apa ya wis kuwi wonge sing tukang njaluk kuwi. Untung gak njaluk sak truk-truke. Tapi jit lumayan. Sak bosok-bosoke kanca-kancaku gak wani ngeracun uwong iku gak wani. Aku krungu kabar tarokan nenek sing racun jare. Ya Allah, Gus Lurah niki kula sak kanca belajar apik dadi dudu sing apik. Belajar apik ya apa sing apik iku? Apik tur tepak. Krana apik iku durung mesti tepat. Dek ben arek-arek terbang sewu diundang teng Surabaya, siji moro seneng, nomor loro tengge ndoli. Saman semerep moro seneng? Lah tenane. Ndoli. Ah tok ndak ngaku dereng ngopo sok ngono. Dereng kok karo mantu. Coba. Lah ya durung ping 3 ngono lho, Bek. Nggih. Jadi sepisan malih kula baleni bahwa yang menjadi bintang pada malam ini adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku gak bintang, arek terbang sewu yo gak bintang, panitiane yo duduk sing paling bintang. Sing paling bintang
pada malam ini adalah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu, ayo diboyong piagam Madinah dhisik, mergo wis sepakat sing dadi bintange Kanjeng Nabi. Piagam Madinah diboyong dhisik nang Kaliboto kene. Piagam Madinah niku lahir ketika Ansor dan Muhajirin tidak ketemu hati. Ansor ngitan Muhajirin ngulon, Ansor ngidul Muhajirin ngalor. Saman buka Kifayatul Ahyar. Wis mari ngono Rasulullah hijrah nang jenenge Madinah disambut karo Ansor Muhajirin dadi siji, akhire diarani Piagam Madinah. Dan saya mohon Gus Lurah dengan segala kerendahan hati untuk menemani saya dan teman-teman terbang sewu. Gus Lurah monggo kula dherekaken dateng panggung kalih kula. Monggo Gus Lurah, aku cek mau warem ngono. Monggo, terus kanca panitia langsung merapat ke panggung. Ayo panggung sak meniki gedine ayo dibeki. Ayo Gus Camat. Sekcam, Sekcam. Iya, monggo langsung dibeki teng panggung Gus Lurah monggo. Monggo monggo monggo. Kaji Ali wonten Mbah Haji Ali. Sing gak duwe bis iku lho. Enten. Moga-moga langsung dibeki. Bismillah, karo nunggu kanca-kanca panitia mlebu nang panggung, kita sambut Nurul Mustofa bersama gamelan terbang sewu. Saya persilakan. Moga langsung masuk mawon dibeki lagu iki. Moga Gus Lurah. Muhammad, Muhammad.
sallu alaih salawatullahi alaih wa yanalul barakah kullu man sallalaih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Gus Lurah, teng pundi-pundi kula buwendina keliling sing gak ketinggalan niku nomor 1 arek cilik ngeten iki. Mesti nunggoni dek ben nggih teng arep dhewe. Masih teng banyakan acara lak Gus Camat dek ben Petusura bersih kampung. Ya arek cilik-cilik ngeten iki. Sing nomor 2 biasanya ditunggoni wong gendeng. Terjoget ngeten. Gak paham aku. Siji arek cilik-cilik ben selawatan keliling teng pundi mawon. Baik di Jawa maupun lu sampai Bengkulu lu arek cilik-cilik ngeten iki nunggoni ngeten iki sudah. Saya tidak paham. Ada apakah? Arek cilik-cilik kemudian nunggoni selawatan nih. Kulo mboten paham. Tapi intinya aku kusnudon nang Gusti Allah bahwa bocah sak mini-mini iki nomor 1 mesti diingon sampai malaikat. Sing nomor 2 diingon karo wali nabi ni Gusti Allah. Nek aku ngono kusnudon nang ngene Allah. Gus Lurah, kita langsung boyong piagam Madinah bersama saudara-saudara kita pada malam ini. Ayo ngadek rangkitan sak menit atau setengah menit mung digawe syarat serukalan boyong piagam Madinah. Saya persilahkan yuk ngadek setengah menit nganti sak menit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kita pegang tangan yang ada di sekeliling kita. Langsung tangane kancamu langsung sauten. Iya. Ojo nganti pisah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Yeah. Ayyuhalladzina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya Nabi
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi an-nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah, wa yanalul barakah kullu man salla alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allah Gus Lurah, kita rakyat sampean iki akeh sing wajah preman tapi kok yo beriman. Boten buktine galak-galak ngono dijak selawatan kok yo gembeng. Saman sawang, saman yo gembeng ngono kok. Allah. Derek-derek kula sedaya Gus Lurah arepa diapak-apakno kula silaturahim teng kampung sampean. Niki mumpung rakyat sampean ngumpul dan saudara kita sing teko Surabaya juga ngumpul. Dadi ceritane serba dadaan Gus Lurah. 3-4 hari yang lalu Pak Agus kali rakyat sampean jenenge Eri sing kulino ngamen teng diskotik Surabaya niku lak silaturahim teng Blitar. Ayo mulutan ngoten ceritane. Gawe takir, gawe ambeng, ya wis kaya biyen-biyen neh. Terus akhirnya gawe judul seperti yang ada di background belakang, Jawa tanpa tepi. Jawa bukan arti suku, tapi dalam arti akhlakul karimah. Ya Jawa iku unggah ungguh, ya Jawa iku sing jenenge sopan santun, ya Jawa iku sing jenenge tata krama, ya Jawa iku sing jenenge budi pakerti. Bukan dalam arti kaya wong tarokan memaknai glugu. Mergo wong mriki kalibata niku lek ngomongne glugu niku dijupuk teko istilahi dan maknawi. Glugu, ngoten Gus Lurah. Jare wong kalibata ana sing maknani iso digugu ya iso ditiru. Glugu ana sing maknani ana sing istilahi wis wagu dadak keliru. Terus akhire ana maneh sing maknani guru, maknawi atau istilahi. Lek wong kene kan renono sih. Majemuk lek dudu majemuk, dudu renono, dudu wong kalibata, dudu wong tarokan. Wek Kediri bagian kene kulon kali aku rada apal Gus Lurah. Makane nek cara gelem buka sejarah Kediri tentang Kiai Tunggul Wulung sing mapan ning kulone Brantas, terus Kiai Joto Suro sing mapan nang etane Brantas, wong jenenge Kiai Tunggul Wulung. Dadi iki mesti sarwa kliwat sing babad daerah kulon kali kuwi sarwa kliwat. Ning sak kliwat-kliwate wong kulon Brantas gak iso nyalip karo wong etan Brantas. Lek perusahaan iku jare kabare tentang babad Kadiri sing tak waca iku lek perusahaan sing gedhe ya Wetan Brantas, sak gedhe-gedhene perusahaan mboten mapan teng kulon Brantas. Mergo anak turune Kiai Tunggul Wulung, kabare ngoten. Terlepas dari benar dan tidak. Kowe sampean waca dhewe-dhewe sejarah bedah Kadiri niku. Engko lek sampean kurang tamat, sampean takon karo Gus Lurah. Gus Lurah urung-urung buka. Wes tepak wes. Nggih. Dadi ngriki niku enten sak guru niku lha maknane enten sing maknawi ana sing istilahi. Guru ana sing maknani glugu turu. Guru enek sing maknani wis wagu dadak keliru. Guru ana sing maknani bisa digugu, bisa ditiru. Makane pada malam iki aku kula muarem. Mboten namung puluhan, atusan kula acara ketika keliling mulai tahun 96. Dadaan 3-4 hari acara nggih teng Kalibata niki Gus Lurah. Kaya ngoten rakyat sampeyan. Loh. Nggih sak benere ngoten anjene. Pak Agus niku ngoten. 3-4 hari yang lalu niku sempat silaturahim teng Blitar. Kali hari niku. Sementara takon ini kok bocah. Niku wajah preman tapi hati beriman. Ya. Ngoten derek-derek kula sedaya Gus Lurah, kula mriki nggih silaturahim monggo niki rakyat sampean ngumpul. Monggo disapa Gus Lurah. Wong jenenge kadung mlumput sakmene jahit atine wong sakmene iki ya gak gampang nek jare aku. Tambah-tambah saiki ya napa gampange. Wangel jahit ati wong sakmenten.
tapi yo gak ono wartawan sing tertarik Gus Lurah. Ketika kanca-kanca ngumpul rukun ngeten iki lho. Ayo jajal. Lah lek ono sing bacaan siji ae wong kene, kuwi grutuk-grutuk ngoten. Lah mestine sing api-api ngene iki rukun ngene iki mestine ya dimuat, ditulis. Sing tepak-tepak ngene iki ya dimuat, ditulis. Makane nek bengi iki ono kancaku wartawan sing teko kene, tulisen iki arek-arek sing rukun iki. Aja mek kur nulis wong gelut-gelut tok ae. Ya apa sih? Gus Lurah monggo kula dherekaken aku tak melu ngrungokne, monggo disapa niki anak-anak sampean, rakyat sing padha mlumpuk sing begini semangat untuk melakukan seperti background yang ada di belakang Jawa tanpa tepi. Monggo kula dherekaken Gus Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Camat wilayah Kecamatan Tarokan yang dalam hal ini diwakili oleh Pak Sek Wiljam, Bapak-bapak dari Muspika yang kami hormati, kemudian ini kemudian yang terhormat khususnya panitia pada malam hari ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi yang notabene dalam hal ini bertempat di pondoknya Mbah Ebandi Sewu. Kemudian yang terhormat ini terus niki nek nimbali terus pundi. Ini terkenalnya Ki Sodrun dan rombongan yang bertitel Terbang Sewu. Selamat datang kepada Ki Sodrun dan teman-teman. Semoga silaturahim yang diaturkan tadi benar-benar bisa membawa barokah, benar-benar bisa membawa manfaat, dan kami berharap untuk silaturahim ini tidak hanya terputus sampai di sini. Mari kita jalin tali silaturahim ini untuk di kemudian hari. Dan kepada Bapak Ibu yang hadir pada kesempatan ini, mari di dalam kesempatan ini, dalam rangka peringatan Maulid Nabi yang dilaksanakan ini, selain perkenalan dengan Terbang Sewu, di sini nanti kami bisa mengharapkan kehadiran kita ini nanti benar-benar bisa mendapatkan barokah dalam rangka peringatan ini dan dibuka hati kita, di mana tadi disampaikan Tarokan pada umumnya yang sudah punya merek. Nggih, ini trademarknya memang ngoten niku, tapi kenyataannya sebetulnya berhati lembut. Nah, ini tadi yang menyampaikan kan. Oke. Saya menunjukkan gini, mungkin benar dan mungkin tidak. Semoga penilaian Ki Sodrun ini juga ada benernya, banyak benernya daripada salahnya. Tapi yang jelas ini nanti kalau memang kita niatan ikhlas datang ke sini, ini punya tujuan yang baik, insya Allah hasilnya juga akan baik. Hati kita siapa yang akan membersihkan kalau tidak kita sendiri? Dengan bersama-sama kita saling mengingatkan, saling membantu, insya Allah kita masih punya tanggungan, masih punya tanggung jawab yang besar, di mana kita juga dituntut kepentingan bersama, juga dituntut untuk kepentingan keluarga. Mari bersama-sama
kita membenahi, menata hati kita untuk menghadapi situasi yang demikian ini. Mohon doa restu kepada Ki Sutrun. Benar-benar kita berharap silaturahim ini nanti benar membawa hikmah dan barokah untuk kita bersama. Dwi lurah Sawung Galing ini ngene lho. Wis seru sakjane iku tikuse yo sak pirang-pirang. Macane yo sak pirang-pirang, toh masih yo dicedheki tenan dudu macan, ning mung gambar macan. Malah iso-iso dadi celeng. Kucinge lirak-lirik kepingin nyatek. Lha kucinge ana, ulone ana, macane ana. Apa? Tikus. Piro rek nomere tikus iku? Lho ngono iku lho, karo lurah sik dipangku sik digendong. Iya, iki rakyat kene iki atine lembut. Nanto pare. Ya Allah Gus Lurah, muga-muga sing pait-pait dadi jamu Gus Lurah. Barokah yang dimaksud Gus Lurah adalah al-barokah wa ziyadatul khairi. Barokah itu nilai tambah. Ngoten? Jadi maulid niki dudu gedine panggung tapi nilainya panggung. Maulid niki dudu akeh wong tapi nilai-nilaine wong sing teko. Kurang luwih ngoten. Aku yo muarem le sambutan Gus Lurah klemak-klemek. Dadi cara bal-balan ngene iku ketoke nang lapangan iku gak bal-balan. Tapi ruruh gol ngono. Klemak-klemek ngono. Gus Lurah delok dulur-dulur kene iki lho, kenapa saya bisa membaca seperti itu, seperti tadi, bahwa kene iki serba kliwat kulone niki lho, kulone berantas niki lho, khususnya tarokan. Pak Sekwijan, teng mriki niki nak kliwat, bahasa kliwat niku lak overdosis nek bahasane napa? Obat-obatan. Dadi lek basane menungso urip mungkin lek pinter kuwi yo kliwat. Pintere kebablasan wis. Aku yo ora goblok-goblok nek kowe aku. Wis, nek kadung ngalim tukul ngalim kliwat ngalime, nek kadung tukul wong duwe iso kliwat duwe sone, kadung tukul arek pencilaan kliwat pencilaane. Tukul wong sugih kliwat sugihe, kadung melarat iku lho nganti omah meh ambruk ora enek wong nyapa. Lho lak wis ah. Saudaraku semua, yo wis ngono kuwi gak popo rek, urip kudu majemuk. Macem-macem dadi kaya umbul-umbul sing teng ngarep Gus Lurah. Pak, aku teko semua arem. Nang kono enten wedang kopi. Sing sebelah umbul-umbul niku, tempat transit. Gini Pak sinten? Pak. Pak Su. Mosok asu iku ra. Gak, iku jenenge kopi barongan Gus Lurah. Begitu diseruput. Ya Allah, ngamuk mata niki. Ngamuk dadi nyeruput kopi ne Pak Suwi mau. Ngamuk kaya kopi barongan. Nek gak ngono arek-arek iki mung kaya wong kesetanen. Terus arek-arek takon, lah iki jenenge kopi apa? Nek gak kopi barongan ya kopi setan. Ya kaya ngene iku lho. Wah ya Allah, teng sebelah ana umbul-umbul, ana kaya pelangi ngono. Arek-arek sakmono le arepe ngeramek-ngeramekno arepe golek nilai nang sing jenenge maulid. Ya Allah, iki mung Gus Lurah gak pati enak arepe nyebut Ki Sudrun ngoten nggih Ki nggih. Nggih. Lah teng mriki napa sih artine? Sudrun niku nggih stres. Oh, stres. Yo. Ayo Gus Lurah memaknai bahwa Sudrun artinya stres. Nek yuk-yuk iki saman memaknani apa? Gendeng. Apa? Gendeng. Oh, gendeng. Ya, gendeng Gus Lurah. Nek saman stres lek kono gendeng. Nek iki mbah-mbah iki Sudrun apa mbah artine? Koplak. Oh ya, koplak apa? Kentir. Ya, ning aku takon, ana wong kentir iso momana mbek wong waras? Lega, biasane iku Gus Lurah, wong iku nek kentir yang bisa jagongan, ngomong-ngomongan, bisa sambung, mung podo kentire. Mosok kon kentir, Ayo, wong gendeng iku biasane iso ngomongan podo gendenge. Wong waras podo
bengi iki kira-kira akeh sing waras ta akeh sing gendeng bengi iki. Ya Allah, ya wis kok guyon-guyon maneh. Tembung sak tembung guyon-guyon maneh, tapi kudu ditawafi, kudu dilingkari dari sudut budaya yo, sudut agama yo. Mergo judule wis kadung kaya ngono kae. Kita hanya apa teko pojok budaya tok yo gak cukup, deres alam tok yo gak cukup, deres Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Deres iku tok yo gak cukup. Loro-lorone bengi iki aku sampean saling berbagi deres bareng-bareng. Nah, selanjutnya ngene rek. Mesakne Gus Lurah iki masih kita gak bal-balan tapi moro-moro gul ngono rek. Ya. Mula anwa, apa jenenge? Wong iku ya butuh diwongne wong, belajar wongne wong. Wong iku nek butuh dirungokne wong, belajar ngrungokne atine wong. Jadi memanusiakan manusia. Nek cara lagu judule Cintane Cinta atau Renung. Ayo siap no, lagu Renung. Ayo bungok-bungok se, engko mari ngene omong-omongan maneh karo Pak Sekul Jam barang, karo dulur-dulurku barang panitia. Gus Lurah masuk gak latihan gak apa-apa, Gus. Pokoke atine kejahit, pikirane kejahit. Enek sing ngandani panitia Gus ngeten tiro se. Pak Lurah, Pak inggih iki suarane pales, tak sauri sore wau. Gak apa-apa. Iwan iki lho ya pales, aku ya ngono lek bengok. Kita persilakan Gus Lurah kita bersama gamelan terbang sewu Cintanya Cinta. Renungkanlah. Monggo tepuk tangan untuk Gus Lurah kita. Basi enggak no. Tepuk tangan sambil canggih ya, yo. We'll be right back.
Zora, ngene ya dulur, ceritane Allah iku gawe apa ae, iku gak ono sing gak ono karepe. Muspro iku lak kanggene aku sampean, gak manfaat iku lak kanggene aku sampean. Ning Allah gawe apa ae, apa maneh gawe wong. Wis ta lah. Sampeyan terus jenenge laler. Asih enten? Laler iku ya rek. Manuver-manuvere gak iso diuyak karo gaweane wong. Jenenge sukoi. Kan webat nek Gaza. Cerwi tak notor ciu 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 saibat-ibate pesawat gaweane wong iku gak iso ngoyak karo manuver-manuvere laler. Lah ya apa? Mosok pesawat arep iso minggak-minggok laler iku ditutno. Gaweane Allah. Sing nomor loro. Gak ono ceritane gaweane wong sing jeneng pesawat iku saibat-ibate pesawat mbok Eropao, Amerikao ngoyak karo sing jenenge tawon. Gak iso. Tawon iku hebat rek. Tasih enten tawon unduan. Sama tau tumon tawon tabrakan. Ciu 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 tau tumon. Ora mung puluhan atusan tapi ewon. Mlebu metu iku lho. Kok gak tabrakan? Makanya sore wau Gus Lurah kula krungu informasi ya melu marem teng tarokan mriki NU kalih Muhammadiyah mboten tukaran. Napa nggih? Mboten gelut. Perkara subuh nggih mboten padu. Sebabe napa? Padha gak sembayang. Ah padha gak salat subuhe. Arep padu apa? Ayo, engko kita ngomong-ngomong lagi, tapi Mas Sek Wiljam cek apa sa nyopo sampean? Monggo kula dherekaken. Wis tepak wis. Merdeka. Merdeka. Ya. Biar ndak ngantuk, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du, la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Al Muharram dumateng para bapak alim ulama, bapak sesepuh, bini sepuh, adi sepuh, bapak kiai, ibu nyai ingkang kawula hormati lan kawula taati patwahipun. Wabil khusus dumateng grup Rebana Terbang Sewu dari Blitar dan diketuai oleh Gus Sudrun. Jane ya arep ngomong ngono ki ya rapi nak jane. Tapi ya terus kalau wau sampun dipun aturne Gus Sudrun ya ki ya tak terusne ae. Wis kadung Sudrun, ya ki menek sing ngarani Sudrun bi stres, gendeng dan sebagainya, tapi iso ngomong-ngomong karo wong benah. Ngomong-ngomong karo wong waras. Jadi iki berarti ya waras. Nggih, kaping kalipun selawat ma'as salam kita tujukan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yaumul akhir minjing kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula hormati, kula wau kula dipel Pak Camat bilihkan makili pengaosan wonten ing mriki. Nggih mangke nggih sauni-uni kula nggih. Sebabe kula nggih napa to wong jabatan sekcam niku nggih wong biasa. Nggih sami-sami kula lan panjenengan sedaya nek sambeli rasane pedes nggih. Nek gula ya legi, ya padha ae. Uyah asin, ya dadi ya padha ae. Lah oleh karena itu di sini itu ndak ada. Pak Lurah yo ndak ada, sekcam yo ndak ada. Wis pakane ya cumake tempate kula wau diaturi supados duduk ing nginggil mriki. Ya cuma ngoten mawon. Dadi benjing menika mulai pertanggungjawaban mulai dunia akhirat ini sami Bapak Ibu sekalian.
Oleh karena itu kalau wau sampun dipunaturne kalian Gus Sudrun nggih. Niki memangnya sayuk kula. Sayuk masalahnya menika nek wong niku diaturi tah apa dalil-dalil melulu niku nggih kadang-kadang mboten nyaut. Tapi nek modele ngeten-ngeten iki gebrakan-gebrakan menika nggih istilahnya nggih menambah keimanan kula lan panjenengan sedaya. Nggih kula wau nggih kula terusne masalah kula dipun kan makili kula wau Pak Camat terusipun mboten saged rawuh aturaken sedaya kelepatan bilih wonten acara ingkang mendadak mboten saged dipun wakilaken. Dadosipun kula ingkang makili. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, memang menika nggih situasi lan kondisi menika sak menika nggih sapa wong kang eling lan waspada nggih. Dados e jamane wis jaman edan, nek ora edan ora keduman sapa wong kang eling lan waspada. Dadi sapa beja-bejane wong kang eling lan waspada. Ya menika nggih dinten menika wonten gebrakan-gebrakan mugi-mugi wontenipun gebrakan-gebrakan dateng mriki nggih diiringi dengan terbang sewu menika saged meningkatkan keimanan ketakwaan kula lan panjenengan sedaya dateng Allah Subhanahu wa taala. Dadosipun kala wau sampun dipun aturne bilih tarokan menika niku secara nasional menika kondang nggih, kondang. Kondang menika nggih kondang kadang kondang apike ya enek. Kondang elek ya enek. Tapi nggih kula kinten nggih tasik kuatah ingkang sae. Nggih, niku kula kula wangsuli. Dadi ketoke terose kula wau. Napa nggih preman tapi imane kula kinten sae sedaya nggih. Kula panggah menika kula lan panjenengan sedaya panggah kula ewangi panjenengan mboten oleh kula masyarakat sekitar nggih wilayah Tarokan terus dielek-elek mboten tapi niki wau mboten ateges Gus ya Gus Sudrun nggih kula gak penak jane Gus Sudrun menika mboten ateges ngelek-ngelek niki wau nggih ngelek-ngelek tapi nggih dilem ngoten nggih dados e nggih, elek-eleke saithik. Dadi insyaallah kula sering ya, sering menghadiri pengaosan-pengaosan kula kinten Bapak Ibu sekalian mboten kados ingkang nggih dateng koran dateng anu. Menika kadang-kadang nggih ngeten. Niku menapa istilahnya air ya, setetes noda teng air niku saged dadosne penyebab ya. Niku dadosne awon. Namun demikian menika nggih wonten memange mriki kula jelasne dateng Jati nggih desa Jati menika memang oknum nggih wonten oknum